Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Faqala Syekhul Mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Wa la yazalul qadril wajibi fi nafil hasadi anil qalbi. Utawi iki iku penjelasan ukuran al wajibi kang wajib fi nafil hasadi ing dalem ngilangake drengki, kedengkian dan iri anil qalbi saking ati. Seberapa wajib berapa ukurannya hasud atau dengki itu harus dihilangkan. Soalnya hilang total tidak mungkin, tapi membiarkan hasud bercokol di hati juga tidak mungkin. Maka perlu proporsi yang pas. Nah, ini pembahasannya. Iklan ngertiya sapa sira annal mu'diya ing sak temene wong kang nglarakake, wong kang menyakiti iku mamkutun iku digedhingi, dimurkai, ditopi kelawan mesti, kelawan watek berarti mesti. Waman utawi sapane wong ada iku lamun nglarakake menyakiti sapa man ka ing sira fala yumkinu mongko azaiku lamun nglarakake sapa man ka ing sira ya fala yumkinu mongko ora mungkin ka ing sira Allah tubido ing yen to apa yen to ora bendu, apa yen to ora marah sapa sira ing man waliban ing dalem kaprae. Faida tayassarat mongko nalikane dadi gampang lagu maring man agaka apa nikmatun sijine kenikmatan ya falayum kinu mongko ora mungkin kaing sira Allah takroha apa yang to ora gedeng sira ha ing nikmat lahu kedue man hatta yastawiya hingga dadi padha ing dalem mungguhe sira husnu halihi apa baguse tingkah husnu hali aduwika apa baguse tingkahe musuh sira wasuhu halihi lan alane tingkahe aduwika balla tazalu bare ora lereng sira iku tutriku nemoni utawa ngrasakake sira fit nafsi ing dalem jero ati bainahuma ing dalem antarane husnu lan suhul hal nemu ngrasakake tafriqatan ing perbedaan wala yazalulat ora leren sapa asyaitanu setan iku yunazi desek memprovokasi sapa setan ka ing sira ilal hasadi maring drengki lahu maring abika walakin in qawiya tetapi lamun dadi kuat apa yunaziuka tanazuk apa zalika mengkono tanazuk jika ing dalam sira hatta ta'ata hingga dorong sapa setan ka ing sira ala izharil hasadi ing atase ngetokake ngetingalake mengekspresikan kedengkian dikaulin kelawan nganggo ucapan suwiji au fi'lin utawa tumindak suwiji bihaitu yu'rafu kelan sekirane diweruhi apa jalika mengkono kaulan bi'al min dohirika saking dohire sira bi afalika kelawan tumindak sira al ikhtiyariyati kang bangsa kekarepan
anta mangko utawi sira hasudun iku wong akeh kasude asin tur kang durhaka berdosa dihasatika sebab drengine sira wa in kafatta lan lamun nahan sapa sira zahiraka ing zahire sira bil kulliyati kelawan babar pisan wa illa annaka menwae wa in kaftatan lamun wis bisa nahan sira zahiraka ing zahire sira bil kulliyati kelan babar pisan illa annaka mung wae sak temene sira bibati ika kelawan batin utawa ati sira iku tuhibbu tetep seneng sapa sira zawalan nikmati ing lilange nikmat walaisalan ora hale ora ana iku fi nafsika ing dalem ati sira apa karahatun keting lihadil halati maring iki tingkah keadaan ya fa anta mangko utawi sira aiden hale maneh iku hasudun wong kang akeh hasude asitur kang durhaka li'anal hasada krana satemene drengki iku sifatul qalbi iku sifate ati la sifatul fi'li ola sifate tuminda kala ngendika sapa Allah taala wala yajiduna lan ora padha nemu sapa sahabat Ansor alladzina tabawwa udara wal iman nggone ayate berarti tafsirane Ansor ora padha nemu sapa sahabat Ansor di sudurihim ing dalem pira-pira jero atine Ansor hajatan ing drengki ay hasadan mimma saking perkara utu kang padha diparingi sapa muhajirin sahabat muhajirin man hajara ilaihim nggone ayate wa qala lan ngendika sapa Allah azza wa jalla watu padha arep-arep sapa kufar wong kafir Quraisy lauta puruna lamun padha kufur sira kabeh kama kafaru kaya oleh padha kufur sapa kufar fatakunu namangka padha dadi sira kabeh ana sira kabeh iku sawaan padha karo mereka. Maqala lan ngendika sapa Allah in tamsas lamun ngenani kum ing sira kabeh hasanatun apa kebagusan tasuk mongko dadekake Allah apa hasanahum ing kaum Yahudi amal fi'lu anapun utawi tumindak bahwa nangko utawi fi'lu iku ribatun ngrasani menggunjing wa kadibun dan kebohongan bahwa utawi ya fi'lu iku amalun sijine tumindak sodirun kang muncul kang metu anil hasadi saking drengki walaisa hale ora ana apa fi'lu wa ya fi'lu iku ainal hasadi hakikate drengki bal mahallul hasadi balik utawi panggonane drengki alqalbu iku ati dunal jawariki orang gauta-gauta badan na'am iya bener mahallul hasad iku alqalbu hadal hasadu tawi iki drengki iku laisa ora napa hadal hasad iku mazlamatan iku penganiayaan ya didukang wajib apa al istihlalu jaluk halal jaluk ngepura min hasakin mazlamah bal huwa utawi hasad iku maksiatun sijine maksiat kedurhakaan bainaka ing dalam antarane sira wa bainallahi ta'ala lan antarane Gusti Allah wa inna ma yajibu ang pestine wajib apa al istihlalun jaluk halal jaluk ngapura minal asbabi saking sebab-sebab adzahirati kang zahir zahire alal jawarihi ing atase dota-dota badan maksudnya begini kita sedang membahas di pasal atau bab terakhir dari apa kemarin Zammul hasadi wal ghadab kita
di bagian akhir dari kitab Ihya yang membahas tema besar tercelanya marah dan dengki. Jadi beberapa bulan terakhir ini, tidak tahu ini sudah berapa bulan bahas ini, adalah tema besarnya tercelanya amarah dan kedengkian. Nah, kita di bagian akhir ini sebelum kitab berikutnya ya ini. Nah, yang terakhir ini yang dibahas adalah hasad, kedengkian. Dengki itu manusiawi, tidak bisa dihindari. Jadi sudah menjadi bawaan manusia, kalau disakiti itu mesti marah, tidak usah diajari, itu bawaan manusia. Nah, yang tabiah seperti ini, di satu sisi ini bawaan manusia, kalau disakiti mesti marah, mesti dengki, tidak suka. Tapi di sisi yang lain, hasud ini harus dijauhi karena tercela. Piye antara tuntutan menghilangkan dengki dan watak manusia yang memang pendengki. Jadi antara ajaran dan watak manusia. Nah, Imam Ghazali berusaha mencari proporsi yang pas. Penjelasannya begini. Memang kalau ada orang menyakiti kita, kita pasti marah. Sudah menjadi naluri manusia marah. Ada orang menyakiti sampean, maka tidak mungkin sampean tidak membencinya. Sampean disakiti kok menengahi, tidak punya rasa sakit, gak godu. Ini malah gak normal. Ya, gak normal. Sehingga kalau ada orang menyakiti, tidak mungkin kita tidak membenci. Dan karena kalau kita muncul rasa benci, itu orang yang menyakiti kita kok dapat nikmat, itu kan kita mesti tidak mungkin tidak suka. Mesti kita tidak suka kalau orang yang menyakiti kita itu dapat nikmat. Mosok kita akan bisa berperasaan sama dia dapat nikmat dengan dia dapat musibah setelah dia menyakiti kita? Gak mungkin. Orang menyakiti kita, terus kemudian orang ini dapat nikmat, kita biasa-biasa saja, tidak bisa. Orang ini dapat musibah, kita juga biasa-biasa saja, tidak mungkin. Nah, pasti kita merasakan beda di dalam hati. Dia dapat musibah dengan dia dapat nikmat setelah dia menyakiti kita. Satu sisi itu. Yang kedua, setan ya, pasti juga membujuk kita supaya hasud ya. Nah, bujukan setan ini kalau kuat nanti berhasil memprovokasi kita, rasa dengki kita, rasa marah kita didorong oleh setan, kita ekspresikan, kita gohirkan dengan ucapan misalnya ucapan ngerasani atau marah atau mencaci gitu, atau perbuatan melakukan perlawanan, membalas. Itu kalau setan berhasil membujuk kita, ya akhirnya seperti itu. Nah, kalau kita seperti ini berhasil dibujuk setan sampai mengekspresikan kemarahan kita melalui ucapan maupun melalui perbuatan, maka kita ini statusnya hasudun asin bil hasad. Berarti kita sudah berdosa. Pokoknya terus ngeyel. Loh, kula kan membela diri. Ora itu. Nah, itu kamu melampiaskan kemarahan kamu. Nah, kita yang sudah disakiti, kemudian kita mengekspresikan kemarahan kita ya dengan ucapan, dengan perbuatan,
ya itu kita tercatat sebagai hasudun asid, berdosa. Nek umpami tidak dilahirkan ya, umpama sampean berhasil ngempet arep ngomong menjatuhkan dia, nggak jadi. Mau berbuat menyerang balik kepada dia, tidak jadi, karena bisa kita empet, kita pendam dalam hati. Tapi ketika kita mendam, hati kita masih berharap muga-muga dientuk musibah, muga-muga nikmate yo ilang. Berarti ini pun kita masih menjadi hasudun asid. Hanya sekedar batin, ora diomongno, ora disalurkan melalui tindakan, kita masih berdosa. Kenapa kok berdosa? Yang namanya hasud, dengki, itu sifatul qalbi. Itu memang di hati. Kalau perbuatan itu tidak hasud namanya. Perbuatan itu namanya ribah, yang rasanya. Perbuatan itu namanya bohong. Hasud itu yang memang di hati. Nah, karena memang di hati ya, memang harus dihilangkan ini hasudnya. Tuh. Allah jadi di ayat ini itu Allah berita, walladzina tabawwa'ud dara wal imana min qablu walladzina tabawwa'ud dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah wa may yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Dan orang-orang yang sudah menempati kampung Madinah, sudah beriman, itu mereka, berarti ini sahabat Ansor, itu yuhibbuna man hajara ilahi, mencintai orang yang berhijrah kepada mereka, berarti muhajirin. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, dan kaum Ansor ini pemukim Madinah, la yajiduna fi sudurihim hajat, tidak ada rasa hasud mimma utu, dari anugerah yang diterima oleh kaum muhajirin. Jadi orang muhajirin itu pindah ke Madinah, orang Madinah tidak iri. Tidak iri. Kenapa diiri? Malah belas kasihan. Kenapa umat bisa iri? Kenapa? Karena ketika hijrah tidak bawa apa-apa. Ada kaum ada Ansor, sebagian sahabat Ansor yang menampung mereka, memberi pekerjaan mereka, menikahkan dengan saudara-saudara mereka itu. Jadi dengan tulus, tanpa ada rasa dengki sama sekali. Tapi sejarah Nabi, sirah nabawiyah memang menyebutkan akho Rasulullah bainal muhajirin wal ansor. Rasulullah itu memang strategi dakwahnya mempersaudarakan antara muhajirin dan ansor. Jadi sahabat misalnya muhajirin Abdurrahman bin Auf hijrah, dia dari Makkah tidak bawa apa-apa, hartanya ditinggal semua. Oleh Nabi dipersaudarakan dengan seorang, saya lupa namanya, sahabat Ansor. Yo, iki dulurmu yo. Nggih Kanjeng Nabi pun kula anggap dulur. Akhirnya ini karena Abdurrahman bin Auf ini orangnya terampil, bekerja, menjadi orang kaya raya, sampai dia menjadi sahabat legendaris dalam hal kekayaan. Makanya sering dikutip nama beliau itu dipakai untuk simbol kekayaan umat Islam. Ini jeneng nanti anak jeneng Abdurrahman bin Auf. Ora jadi cah sugih. Nah itu tidak ada ketegian. Nah. Jadi kowe iso ngempet, ora ngomong, ora berbuat, ya, tapi di hati masih punya keharapan orang yang menyakitimu hilang nikmat, kena musibah,
ini pun masih hasud kita. Ya, karena yang namanya hasud memang di hati. Kalau berbuat itu namanya ghibah. Nah, ghibah kadzib ini fi'lu perbuatan zahir ya sumbernya dari hasud. Jadi beda antara hasud kedengkian dia ada di hati dengan ghibah ekspresi dari hasud itu. Tapi memang ya ini jelinya Imam Ghazali sampean hasud kaya ngene. Berarti sampean disakiti orang, sampean nggak membalas melalui ucapan, tidak membalas melalui perbuatan, tapi masih punya keinginan supaya nikmatnya hilang. Dia kena musibah. Ini laisa madlamatan yajibul istiqlal, tidak berdosa. Ini dosa, tapi tidak perlu minta maaf ke dia, karena bukan perbuatan dolim ke dia. Jadi hasud yang seperti ini, hasud yang kita pendam, itu tidak perlu minta maaf ke dia, tidak wajib. Ya. Ini urusan sampean dengan Gusti Allah saja, sehingga tidak wajib. Gue malah kue mbok kandakno ora wajib kan njaluk ngapura, kue wingi bar wah malah dhek malah salah paham. Kue bar denganane bar nglarakno aku ya toh. Bariku aku memang meneng ae aku. Ora tak wales ngomong elek, nyerang gak tak selang kowe. Wah, aku ya ora melakukan apa-apa. Ning sebetulnya ning jero atiku muga-muga kena musibah. Muga-muga iku tak ndem. Aku njaluk ngapura ya. Oh. Malah asale ora gini-gini, malah dhewe malah gondukne. Ngene iku jane gak meneng ae. Nah, ini laisa madlamatan. Hasud yang seperti ini tuh laisa madlamatan yajibul istiqlal. Soalnya hanya maksiat bainana wa bainallah. Lah yang wajib tidak minta halal apa? Ya kalau kita ekspresikan. Kowe mbiyen bar mendolimi saya, wah aku ngalor itu ngerasani sampean. Nah, ini njaluk ngapura. Utawa melakukan pembalasan. Itu yang njaluk ngapura soalnya ini amal zahir. Nah, lah pripun iki salah kabeh diekspresikan kemarahan kita kepada orang yang mengasihi kita salah, berdosa. Orang bales menengae ning ngije harap-harap ya salah. Lah kula kan jenengan pripun? Nah, ini kayaknya yang ketiga. Fa amma idza tafatta mongko anapun nalikane wis iso nahan sapa sira zahira ka ing zahire sira wa alzamta lan wis netepake sira maksude menekan sapa sira ma'adzalika sertane kafafta al-kafu nahan qalbaka ing ati sira karo hatama ing gedeng perkara ya taros aku kang metu kang muncul apa ma minhu saking kalbu bitopi kelawan watek nyatane min hubbi zawalin nikmati nyatane seneng ilange nikmat saka musuh hatta ka'annaka hingga kaya-kaya sak temene sira tangkutu iku bendu memarahi sapa sira nafsaka ing awak ira dhewe alama ing atase perkara ditabiha kang tetep ing dalem wateke nafsaka fatakunu mongko ana apa tilkal karohatu mengkono-mengkono gedeng min jihatil akli saking arai akal iku fi muqabalatil maili ing dalem bandingi utawa melawan kecondongan kecenderungan min jihati tabi saking arai watek nek wis ngene ya fakot adaita mongko teman-teman wis nekani sapa sira al wajiba ing perkara wajib utawa kewajiban alaika ing atase sira wala yadkhulu lan ora mlebu tahta ikhtiyarika
ing dalem ngisore kekarepan sira fi azabil ahwali ing dalem akeh-akeh keadaan apa aktaru perkara kang luwih akeh min hadza katimbang iki idza kafafta zahiraka wa alzamta fa amma taghyirut tabi krana anapun utawi ngowahi watek liyastawiya supaya dadi padha indahu ing dalem mungguhe hasud wong sing hasud apa sapa al-muhdhi wong kang larakake wal muhsinu lan wong kang gawe bagus wa yakuna lan supaya ana apa farahu bungae hasid au gumuhu utawa sedih hasid bima kelan perkara taya sarokang dadi gampang apa malahuma kedue mukdilan muhsin min nikmatin nyatane kenikmatan au tanasoba utawa dadi angel apa ma alaihi ma ing atase mukdilan muhsin min baliyatin nyatane musibah sawaan iku padha ya fahadza mangko utawi iki taghyirun tabi iku mimma setengah saking perkara layu tawiu kang ora manut ora gelem patuh ora bisa nampa atau apa watak alaihi ngatasi jamah ing dalam selagine langgeng sapa hasid sapa wong multafitan iku noleh maksude gatekake ila hududi dunya maring pira-pira bagian dunya ila an yasira kejaba yen to ana sapa yen to dadi sapa wong dadi mustawrikon iku wong kang ngentekake tenggelam kerem bihubillahi kelawan tresna marang Allah mislu sakroni yaiku padane wong kang mendem mabuk alwalihi kang bingung fakot yantahi mongko kadang bisa tumeka pamruhu perkarane man ila alla yaltafita maring yen ta ora noleh ora peduli apa kalbu atine man ila tafasili ahwalil ibadi maring rincian-rincian tingkahe para manungsa bal yang duru balik ningali sapa man ilal kulli maring kabeh wong biainin kelawan peningal wahidatin kang podo kang siji wahia utai ainin wahidah iku ainur rahmati iku pandangan welas asih wayara lan ngiyakinake sapa man al-ulla ing kabeh wong kabeh makhluk dibandang ibadallahi ing dadi para kawulane Allah wa af'alahum lan mandang ing pira ing tumindak ketumbi ibad dipandang af'ala ing dadi pira-pira tumindak lillahi tasbih Allah wa yarolan mandang nang yakinake sapa man hum ing ibad dipandang musakhkhirina ingkang padha tunduk kabeh wa dzalika usai mengkono balian duru ing kana iku lamun on tinemu apa dalik bahwa dzalika utawi dalik iku kalbarki kaya kilap al-khatifi kang cumleret layadumu kang ora langgeng apa barkil khatif tumayar jiu keri-keri bali maneh al-qalbu apa ati badha dalika ing dalem badane mengkono yang duru ila tabihi maring wateke kalbu wa ya'udulan bali maneh al-adu sapa musuh ila munazaatihi maling gesek utawa memprovokasi kalbu akne ngarepake sapa ingsun kelawan adu asyaiton ing setan fa innahu mongkrono sak temene setan iku yunazihu desek sapa setan bil waswasati kelawan waswas fa mahma qabala mongko kapan-kapan wis bandingi sapa wong
dalika ing mengkono nagara bikarohati kelawan gedinge man wa alzamalan wis netepake sapa man qalbahu ing atine man hadil halata ing ikilah tingkah ya faqat ada mongko temen wis nekake sapa man ing perkara kulifa kang diperdi kang dituntut sapa manhu ing ma wis. Berikutnya, kalau tadi dikatakan masih salah, kita mengekspresikan kemarahan kita karena disakiti salah dan berdosa. Demikian juga kita tidak mengekspresikan, kita pendam dalam hati sambil hati berharap musuhnya atau orang tadi yang menyakiti kita kehilangan nikmat dan terkena musibah juga salah. Lah terus yang benar yang bagaimana? Begini, kita bisa menahan diri, ya, secara lahir mulut kita tidak menyerang orang yang habis menyakiti kita. Perbuatan kita juga tidak berusaha untuk menyerang balik. Sedangkan hati kita juga memang ada harapan hilang nikmatnya, hilang terkena musibah. Tapi ya, perasaan ini kita perangi, perasaan ini berusaha kita hilangkan, kita perangi, ya, dan kita benci sendiri. Aku kok ijeh kepingin nikmatin dia hilang ya, berarti ini jahat ini hatiku. Nah itu. Aku kok kepingin dia kena musibah ya, betapa jahatnya hatiku. Nah itu lah, berarti piye? Karena secara naluri kita tidak bisa membenci orang yang menyakiti kita, maka sekarang secara akal rasa benci kita itu kita lawan. Jadi apa? Naluri kita, watak kita memang membenci, tapi tolong akal sehat kita, ya, harus menetralisir, yakni apa? Menyalahkan kebencian kita kepada dia. Nah, menyalahkan kebencian kita kepada orang yang telah menyakiti kita. Ini ya maksimal yang bisa kita lakukan. Kita menyalahkan diri kita karena masih punya perasaan membenci orang yang menyakiti kita. Nah, ini maksimal ini. Soalnya kalau lebih dari ini merubah watak. Misalnya piye? Hati kita disuruh punya perasaan sama kepada orang yang berbuat baik dan kepada orang yang berbuat jahat. Kita anggap sama, gak iso. Orang yang menyakiti kita dapat musibah, dapat nikmat, dan kita perasaan sama. Gak bisa ini. Berlebihan ini, tuntutan ini enggak di luar kemampuan manusia wajar, kecuali kalau memang kita sudah tidak peduli, kita hanya fokus waktu kita itu sudah mustaghriqan bihubbillah, hanya cinta Allah, selain Allah itu enggak direken. Maksudnya enggak direken piye? Mau orang benci menyakiti kita, yo gak peduli. Menyenangkan kita wis gak peduli. Terus kuwabeh kita anggap podo. Podone piye? Semua kita pandang ini dengan pandangan kasih sayang. Semua hambanya Allah, yang dilakukan juga perbuatannya Allah kabeh. Kabeh dibalekno Gusti Allah. Berarti kalau sudah di tingkat ini, orang menyakiti kita, orang membahagiakan kita sudah tidak beda. Tapi kan ini sing iso sapa? Upama iso, kata Imam Ghazali, ini datang pergi, paling ya mbok sedilu. Paling kowe bar dilarakno wong, kalau badi orang si A berbuat baik kepada sampean, si B berbuat jahat kepada sampean, sampean anggap sama.
iso ning sedilu bariku yo balik asale. Apa nek ana setan memprovokasi. Ya jadi sudah. Jadi yang pertama itu tadi salah, yang kedua juga masih salah, yang ketiga ini benar, yakni kita tidak bisa tidak membenci orang yang menyakiti kita, tapi tolong perasaan benci kita lawan, kita salahkan, kamu itu keliru membenci. Ini. Kalau yang keempat sulit sekali, apa? Tidak membenci, tidak menyukai, wis karena dianggap sama saja. Yang keempat ini rasanya ya mustahil lah bagi kita. Jadi maksimal yang bisa kita lakukan, kita tidak bisa menghilangkan kebencian, kemarahan kepada orang yang menyakiti kita. Tapi ya, supaya kita tidak berdosa, mari kita salahkan kebencian kita itu. Waqad zahabalan temen lumaku utawa berpendapat zahibuna sapa wong kang padha berpendapat kabeh ila annahu maring sak temene man iku idza lam layak tamu iku ora dosa sapa man idza lam yadhir ning dalem nalikane ora ngetokake mengekspresikan sapa man al hasada ing drengkine ala jawarihi ing atase gota-gota badane lima krana perkara ruwiya kang diriwayatake apa mah anil Hasani saking Imam Hasan Al Basri rupane annahu sak temene Imam Hasan iku suila ditakoni sapa Imam Hasan anil Hasani saking berhenti faqala nuli jawab sapa Hasan ghamuhu fa innahu la yadurruka malam tubdihi. Ghamuhu iku sedhiye hasib lengkap hasib. Fa innahu krana sak temene ghamuhu iku la yadurru ora ngrugekake ora melarati apa muka ing sira malam tubdi ing dalam sakjane orang ngetokake sirahu ing ghamuhu waruyalan diriwayatake uga adhu saking Hasan mauqufan hale rupa hadis mauquf soale iki tabiin marfu'an lan marfu' soale isnadnya ke Rasulullah ila Nabi maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rupane annahu kanjeng Nabi kukola ngendika Nabi salahun utawi jenis perkara telu iku layak luwara sepi minhuna saking salah sapal mukminu wong mukmin walahu hale ikutwi mukmin minhunya saking salah sah makhrajun utawi nggon metu jalan keluar makhrajuhu mongko utawi nggon metune mukmin minal hasadi saking rasa dengki iku Allah ya biyal yang ora lacut lewati wates sapa mukmin bal aula utai kabeh utama iku anyuh malah iku yen to diarahake apa hada iki hadis alama ing atase perkara dakar nakang wis nutur kita ing mah nyatane min anyakuna nyatane yen to ana iku fihi ing dalem mukmin apa karohatun rasa gedeng min jihati dini saking arah agama wal akli lan safa arahe akal di muqabalati hubbi tabi ing dalem bandingi utawa ngelawani senenge ati senenge watek li zawali nikmatil adwi mare ilange nikmate musuh watil kal karohatu utawi mengkono gedeng iku tamna'u bisa nyegah apa karohahu ing mukmin minal baghi saking tumindak lacut wal iza ilan nglarakake fa inna jami'a ma krana sak temene kabeh perkara waroda kang tumeka apa ma minal akhbari nyatane hadis-hadis fi damil hasati ing dalem nerangake wadi-wadane tercelane drengki iku ya dulu nuduhake apa zahiruhu zahirin fawaroda ala anna kulla hasidin
ing atase sak temene saben wong kang drengke iku atimun dosa wong kang dosa sumal hasatu kere-kere utawi drengke iku ibaratun sijine tembung ungkapan asibadil qasmi sampai sifate atilah anil amali ora saking ora ungkapan saking pira-pira tumindak fakuluman mangko utahe saben wong yuhibbu kang seneng sapa man isaata muslimin ing gawe ala wong muslim iku fahuwa mangko utahe man niku hasidun kang terbi faidan mangko nalikane mengkono bahwa hasidun kaunuhu tawianane man atiman iku wong kang dosa ana iku bi mujarrati hasadil qalbi kelawan murni drengine ati min ghairi fi'lin saking tanpa tumindak wa ya kaunu atiman iku fi mahallil istihadi ing dalem pakonene istihad wal adharu taika dapat kang luwih zahir iku ma perkara dakataken wis nutur kita ing ma min haitsu zawahiril ayati nyatane saking arah zahir-zahire ayat wal akhbari lan hadis-hadis min haitsul makna lan saking segi makna iya butuh krana adoh saka bener an yufa apa yen to disepuro anil abdi sapa kawula fi iradatihi ing dalem oleh ngarepake abdi isa ata muslimin ing larakake wa muslim wastimalihi yastimalahu bil qalbi lan qala rahimahullahu ta'ala lastimala shin gede ya wastimalahu iradatihi isa ata muslim wastimalahu lan mengkune abet bil qalbi ana kelawan atine ala dalika ing atase mengkono isaate muslim min ghairi karahatin saking tanpa rasa gedhe Wakot arab dalam temen wis ngerti sapa sira min hadza saking iki mada karena keterangan al-madkur ndi ya rincian mau min awalil bab annalaka ing sak temene iku keduwe sira bi adaika ing dalem musuh-musuh sira salah sata walid ana telu pira-pira tingkah kondisi ahaduha utai kawitane salah satu antuk hiba iku yen to seneng sira Musa atahum ing alorone utawa susai adwika bitop ika kelan patek sira wa sakroha lan gedeng sira hubaka ing senenge sira lidzalika maring masaah wa maila qalbika lan condonge ati sira ilahi maring masaah diaklika kelawan nganggo akal sira Watan kutalan bendu utawa bendi sira nafsaka ing awak sira alaihi katase maili qalbika wa tawaddulan arab-arab sira laukanat lamun ana laka iku keduwe sira apa hilatun apa hilah rekayasa rekodaya fi izalati dzalikal maili ing dalem ngilangake mengkono kecondongan mengkasake sira wahada utawi kiahat iku ma'fun di sepuro sok apa anhu ahad qat'an kelawan mesti li annahu krana sak temene kelakuan iku layat tulu ora bisa mlebu tahtal ikhtiyari ing dalem ngisore kekarepan apa aktaru kang luwih akeh minhu katimbang ahad apa ini utai kang kaping 7 iku antuhibba yen to kepengin utawa seneng sira alika ing masaatahum wa tudhira lan ngetokake sapa sira al-faroha ing kebungahan bimasaatihi kelawan alone kelawan susahe adu bima bilisan ika ana kalane kelawan lisan utawa ucapan sira au bijawa resika utawa kelandut wa badan sira hadza utawi iki sami
wa ya hadaikul hasatu trumfial mahduru kanti haramake kotan kelawan mesti atali tuwa utai kakaping telu wa ya totalis iku baina tarafaini ing dalem antarane arah loro rupane antah sudayen to drengki sira bil qalbi kelawan jero ati min ghairi maktin saking tanpa bendu marahi li nafsi kamaring awak sira ala hasadika ing atase drengkine sira wa min ghairi ingkarin lan saking tanpa ngingkari mingkah saking sira ingkar ala qalbika ing atase ati sira walakin tahfadhu tetapi den jaga ngreksa sapa sira sawari hata wata badan sira anto akil hasad saking taat saking nuruti hasad ti muqtadahu ing dalem tuntutane hasad wa hada utawi kita iku fi mahallil khilaf ing dalem panggonane khilaf beda pendapat wa zahuru kai pendapat kang zahir iku annahu sak temene salis iku layak lura sepi apa salis an ismin saking dosa biqadri kuwati dzalikal hubbi kelawan ukurane kekuatane mengkono kepengin wadubihi lan lemaya hubbi wallahu ta'ala Gusti Allah taala iku a'lamu luwih mutanani walhamdulillah kabeh puji lillahi tetep kecuwi Gusti Allah rabbil alamin kang ngerani ngalam kabeh wa hasbunalan iku kecukupan kita Allahu ta'ala Gusti Allah wa nikmalan iku sak bagus-baguse al-wakilu sapa zat kang dipasrahi utawi Allah. Mau mulai ini. Memang ada yang berpendapat asalkan kita tidak mengekspresikan kedengkian kita melalui anggota tubuh itu tidak berdosa. Ini pendapat lain yang tidak sejalan dengan Imam Ghazali. Jadi Imam Ghazali memaklumi ada orang yang berpendapat gak apa-apa kita hasud loh, kita habis disakiti kok, kita asalkan tidak kita ekspresikan dipendam dalam hati gak apa-apa. Nyatane Imam Hasan Al-Basri ditanya, hasud niku pripun? Hasud niku ya wong kowe sedih ya. Ya gak apa-apa, angger kowe gak mbok ketokno. Ya, drengkimu, kebencianmu gak mbok ketokno. Hadis dari pokoknya orang hasud tidak apa-apa asal tidak diekspresikan, tidak melakukan. Ini pendapat mereka. Tapi menurut saya Al-Ghazali kurang tepat. Kenapa? Jadi di mana-mana itu yang namanya hasud itu tercela. Ayat-ayat hadis-hadis menerangkan tercelanya hasud. Ya. Keri-keri kok ini ada menyebutkan hasud tidak apa-apa asal tidak diekspresikan. Yang namanya hasud itu ya memang dipendam itu. Kalau diekspresikan muncul ekspresi, ada ghibah, ada kadhib tadi. Yang kedua, hasud itu memang sifatul qalbi, la sifat ora sifatul fi'li. Ya. Jadi asalkan ada hasud di hati itu kita berdosa. Nah, tuh. Jadi sebetulnya zahirul ayat, zahirul hadis artinya begitu. Nyatanya hasud tetap tercela, ya berdosa. Gitu. Nah, sekarang kita tahu berarti ada 3 kemungkinan. Kalau kita sudah disakiti orang, pertama ya kita benci kepada dia, tapi kebencian kita kepada dia tidak kita ekspresikan, dan kebencian kita ini kita salahkan. Kebencian itu soal apa? Hati, tapi menyalahkan ini soal akal sehat.
Jadi asalkan akal sehat kita menyalahkan perasaan benci kita, nah ini sudah benar. Yang kedua, ya kita ekspresikan kebencian kita baik melalui ucapan maupun melalui perbuatan. Nah ini berarti kita ya hasad yang terlarang, disepakati oleh semua ulama, ini terlarang. Yang ketiga, khilaf. Jadi yang pertama jelas bolehnya, yang kedua jelas haramnya, yang ketiga ini khilaf. Yaitu kita disakiti, kita artinya benci orang yang menyakiti, tapi tidak kita ekspresikan melalui perbuatan maupun ucapan. Ini khilaf. Menurut ulama, menurut Imam Ghazali, ini tetap berdosa. Karena namanya hasud itu memang sifatul qalbi. Menurut yang lain, ya tidak berdosa. Lah kalau berdosa, dosanya sepinten iki? Ya bi qadri quwwati dzalikal hubbi wa nek oleh kowe kepengin musibah mengenai dia, kepengin sampai bebatin rino wengi muga-muga ya. Iku berarti ya dosane akeh. Tapi nek kadang kala ya muga-muga dhek nikmate ilang, kadang kala itu ya dosane ya sithik. Nah, ini kejelian Imam Ghazali memilah-milah ya, urusan-urusan yang terkait dengan perasaan dan apa istilahnya disandingkan dengan akal sehat. Tidak semua orang bisa menguraikan seperti ini. Jadi kita benci orang yang menyakiti kita, itu perasaan kita. Tapi perasaan kita harus kita tundukkan dengan akal sehat kita, bahwa kebencian itu naluri betul. Tapi ya itu salah, gitu. Akal sehatnya menyalahkan. Ini bab terakhir dari kitab Zammil Ghadabi wal Hasad. Kitab berikutnya akan kitab Zammid Dunya, kitab yang menerangkan tercelanya dunia. Jadi dunia itu, duniawi itu tercela. Piye? Diterusno ngaji to ora? Ketoke yo isih kepengin sembarang ning wis diaran. Masih ingin yang serba duniawi malah wis dicegati. Duniawi itu tercela. Ya wis ngaji paling ora ya ngerti sik nglakoni go kere-kere. Qala wallahu ta'ala alam bisawab. Nanti minggu depan ya. Break dulu, libur dulu, jeda memasuki bulan suci Ramadan. Nah nanti ngajinya seperti apa Ramadan, kita nunggu istikharahnya dulu. Nunggu mimpi ditemui Imam Ghazali dulu. Kari-kari Imam Ghazali prai urung tutup ngaji ya prai. Allahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.